kowe sing aran Joko Tunggul. Bener aku Joko Tunggul. Kowe sapa? Aku pepatih ing Kabupaten Beglen. Oh, Bupati. Dirgopati aku. Dirgopati ngene Dirgopati. Aku pengen adu arep karo sesembahanmu ya Kanjeng Adipati Natayuda. Kowe ora usah teko ing papan iki. Mengko dhisik. Kok dadi kowe arep ketemu karo Kanjeng Adipati iki lawan-lawane ngopo? Jaran Kanjeng gawe untran-untran gawe kisah nang papan pancen tak jarak, Pak. Jaran Kanjeng Adipati Natayuda ora kena digugu gemik. Ora kena tindak para kawu. Mencra-mencir. Kanjeng Adipati iki jejering Adipati kang duweni watak adil apa marta jare. Adil apa nyatane tembunge ora kena digugu kok. Esuk nek wis dhewe. Nah, Duwe perkara apa karo kowe? ora perlu ngerti kok. Bakune yen Kanjeng Adipati ora gelem teko ing papan kene bakal rusak Adipati. Kowe bisa garap karo Kanjeng Adipati wis bisa ngalahke karo aku. Oh, iya, nek ngono kowe apa Adipati? Maju meneh, ringah ini. Ayo maju. Piye? Maju meneh. Ora Lah masalah ora ono tembung klipik karo. nyata kok. Ayo, Ora peperangan itu digulai sing menang. yo. Nek lanang padha lanang adu arep karo Joko Tunggul. Yo, maju yo. Iya. Ayo. Bos, bos, hoi, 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 Okno kabudaya. Ayo, maju yo. Loh, apa iki? Apa iki? Piro pati? Joko Tunggul sak kancane wis padha mlayu, langsung jantung begitu. Lha saiki dadi atur menangsane Kanjeng Adipati.
teko papan kene. Jare janjine iki ae iki. Nanging kasunyatane Kakang Joko Pangeran